Bon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah. Wa nusalli wa nusallim. Kene munggah. Kene. Gak apa-apa. Mriki Pak, pinaka inggil mon mriki. Monggo pinaka inggil mriki Pak. Mboten napa-napa. Monggo pinaka mon. Monggo mboten napa-napa. Santai mon, pokok anggere gak ambruk ngoten mon. Wedi kula. Nggih, kula jenengan sawang niku prasa kula kaya biduan. Alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala sayyidi sadah sayyidina maulana Muhammad ibni Abdullah wa ala alihi wa ashabihi alladhina hum hujatul ummah amma ba'dah la hawla wa la quwata illa billah. Para kiai, para masyayikh, bapak-bapak, ibu-ibu ingkang sami rawuh, ingkang sanget kula mulyakaken, kula estu-estu nyuwun ngapunten dhateng panjenengan sedaya. Radi terlambat nggih Pak. Ngapunten saestu. Masalahnya kula mboten nginten nek ternyata napa niki namine Tambi Malang. Niku waduh. Niku tebih, dados paham kula ya. Nggih, pinten kilo ngoten. Masalahe bolo-bolo sing nimbali niku senengane ngapusi. Adoh apa gak kok kota? Mboten celak. Tapi mboten napa-napa. Kadang-kadang ngapusi niku pancen penting. Nggih, khususnya bapak-bapak ngapusi jenengan Bu. Niku nggih penting saestu. Nggih. Misale panjenengan sampun saya maca wonten ngajeng kaca membutuhkan waktu cukup lama, kemudian nyuwun pendapate garwa panjenengan. Piye Pake, aku wis tambah cantik apa urung? Niki harapan jenengan dijawab jujur napa jawaban sing maremaken jenengan? Jujur saestu. Jenengan marep pundi nalika bapak-bapak njawabe, luar biasa Bu. Utawa kok ora ana bedane. Nah, nuwun sewu niki teng manah marang pundi? Dalem? Mboten niki ngomongne ati panjenengan marang pundi? Jenengan pun macak mulai badhe maghrib sampai isak misale, mantun niku terus bapake mlebet kamar namung mendhet kopiah banjur jenengan tangkleti piye Pak? Aku wis pantes pogong, aku wis ayu pogong. Lah padha ae ayu ndang budal. Utawa Masya Allah Bu, kok ayu men sampean. Marang pundi jenengan? Jujure niki jenengan jawab sing jujur niki. Marang pundi jenengan? Dalem? Oke, dari akan jenengan lah. Alhamdulillah. Sing paling penting kula saged sowan wonten ngarsa panjenengan sedaya. Mugi-mugi sowan kula wonten Tambi Malang menika estu-estu dados silaturahim ingkang makbulah indallah subhanahu wa ta'ala. Silaturahim ingkang cocok kalih napa ingkang dipun dawuhaken Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Silaturahim manmatun lil udad, masratun lil mal, mahabbatun fil ahal, mangsaatun fil ajal. Nuwun sewu, jenengan kula matur niki mireng mboten? Mireng nggih. Nggih. Dados ada beberapa faidah, ada beberapa manfaat silaturahim. Yang paling populer itu apa yang tadi saya sampaikan. Salah satunya adalah barokah silaturahim itu mampu menambah wawasan kita, mampu menambah keilmuan kita. Kemudian mahabbatun fil ahal. Sing kedua mboten mahabbatun fil ahal. Sing kedua niku masratun lil mal. Barokah silaturahim mugi-mugi kula panjenengan anggene pados rezeki dipun gampilaken dening Allah Subhanahu wa taala. Kemudian mahabbatun fil ahal. Barokah silaturahim mugi-mugi panjenengan sedaya kalian sederek tanggi
lan lintu-lintunipun mugi-mugi terbangun kerukunan ingkang abadi, kerukunan ingkang lestari. Terakhir faedah menika mansaatun fil ajal. Mansaatun fil ajal niku barokah silaturahim nek dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga kula panjenengan pinaringan shihah wal afiyah fil ibadah wal ubudiyah. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya diodot nggih. Mansaatun fil ajal niku cara basa nggih kula nek istilahé diodot umure. Duka nek bahasa mriki napa nggih? Sami mawon. Dibatek misalnya jenengan tulisannya karek 3 minggu misalnya ngaten nggih. Niki kan urusan jatah nggih. Jatahe karek 3 minggu. Tapi barokah silaturahim muga-muga dadi 30 tahun maneh Allahumma. Tapi nggih masya dawa nggih tetapi bakal mati. Ojo terus duwe arep-arep gak lahu gak selawase mboten saged niku. Jenengan rencanane sedo mboten? Nggih. Nggih nek pun wancine mugi-mugi pinaringan husnul khotimah. Niku penting niku. Mugi-mugi sedaya tapi ojo susu. Ojo kesusu, kalem-kalem, sabar mawon, santai. Sing tenang. Nggih. Ojo kesusu. Mergo dawuh Mbah Kanjeng Nabi, wong sing paling istimewa iku man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Wong apik iku wong sing umure dawa banjur amale apik. Umure dawa, amale istimewa, amale apik. Tapi aja diwalik. Umure dawa kelakuane aja diwalik. Utawa sing luwih cilaka maneh umure pendek kelakuane. Nah, ampun, muga-muga awake dhewe kabeh pinaringan panjang yuswa fil ibadah wal ubudiyah, mugi-mugi kabeh pinaringan istiqomah. Iki acarane apa to, Pak? Oh, mulutan. Nggih ya, iki bulane pancen bulan Maulid nggih. Nggih, langsung ndi acara nggih maulutan niku. Mulutan, masyaallah. Mugi-mugi anggen panjenengan ngawontenaken mulutan estu-estu maramaken Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dawuh Kanjeng Nabi, man a'dhama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Wong sing gelem ngegungke hari kelahiranku, insyaallah kak syafaati sesuk dina kiamah. Allahumma amin. Mulutan itu penting. Nggih niki pancen bulane bulan Maulid, ora pantes ana wong Islam, ana wong kenal mbek Kanjeng Nabi banjur ora bangga, ora bungah, ora melu ngeramekke maulidan. Dawuh Syekh Ali Jum'ah, hadza syahrul anwar. Iki bulan di mana cahya nur itu banyak diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala datang kita sedaya. Fal yuksir ala shalah, fal yuksir as-shalah ala nabiyil muhtar. Nggih, kula wangsuli hadza syahrul anwar fal yuksir as-shalah ala nabiyil muhtar. Iki wulan sing akeh cahyane, akeh pepadangi saking Allah Subhanahu wa taala. Awakmu ngekeh-ngekehno maca sholawat ala nabiyil muhtar datang Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Langsung beliau kasih alasan, fa innal amal, fa inna kulla amalin menika bainal qabuli warad illa shalah ala sayyidil abrar. Mergo semua amal yang kita lakukan, entah apapun bentuknya amal itu semua mu'allak bainal qabul warad, antarane ditampa kambek ditolak mbek Allah Subhanahu wa taala, kecuali illa shalah ala sayyidil abrar, kecuali maca sholawat dhateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jenengan-jenengan bapak-bapak, nek wayah asmane Mbah Kanjeng Nabi, wayah sholawatan, wayah mulutan, panjenengan kudu semangat, Pak. Khususnya jenengan bapak-bapak. Dan kei rahasia ini. Mergo Mbah Kanjeng Nabi niku kadung dawuh, man aksara shalah aliyya menika dawuh Kanjeng Nabi. Oh ngeten. Dawuh Kanjeng Nabi ngeten. Aksarukum sholatan aliyya aksarukum azwajan fil jannah. Wong sing paling akeh oleh maca sholawat ning aku, dawuh Kanjeng Nabi niki, aksarukum sholatan alayya aksarukum azwajan fil jannah. Wong sing paling akeh maca sholawat ning aku iku sesuk nang surga bojone paling akeh. Makanya jenengan khusus bapak-bapak kudu semangat nih. Jenengan wis wajahe tok pun melas ngono lho Pak. Pancen mulutan niku penting. Mulutan niku
kudu mboten namung penting tok. Mulutan niku sangat-sangat penting. Mangane Sayyidina Umar ndawuhne, wong kok ngramekne Maulid Rasul sallallahu alaihi wasallam iku padha kambek melu-melu ngurip-urip agama Islam. Betapa pentingnya awake dhewe melu nyiarne ngeten iki. Seorang Al-Ma'ruf Al-Karhi niku wali agung, Bu. Wonten wali istimewa sangat asmane Ma'ruf Al-Karhi. Menika ndawuhaken man hayya ali qiraati maulidi rasul sallallahu alaihi wasallam ta'aman wa jama'a ikhwanan wa awqada sirajan wa labisa jadidan wa tajammala wa ta'attar ta'dhiman li maulidi rasul sallallahu alaihi wasallam hasyarahullahu yaumal qiyamah ma'al firqatil ula fi a'la illiyin. Jenengan lek manduk-manduk katanya kayak paham Pak sampean. Yes ngoten niku, cocok niku pun. Niku cocok. Niku dalil sing paten. Wong kok gelem repot gawe panganan, masak-masak, suguh ewuh kanggo mulutan. Mari masak wis mateng wa jamaah ikhwanan, tangga teparo dulur celuk kabeh diajak mangan. Wala bisa jadidan nganggo pakaian sing apik, pakaian sing pantes. Wa ta'attar wa tajammal, kemudian pakai parfum, maca. Apa Pak? Oh iya, ya saya. Wis apa? Wa ta'attar wa tajammal, gawe parfum, maca. Ta'dhiman li maulidi Rasul sallallahu alaihi wasallam dengan tujuan pengen ngegungke dina kalahirakening Rasulullah hasyarahullahu yaumal qiyamah ma'al firqatil ula fi ma'al firqatil ula minan nabiyyin fi a'la illiyin. Dia besok akan dibangunkan, akan digiring kalian Allah subhanahu wa ta'ala sareng-sareng para anbiya wal mursalin. Allahumma penting ngeten iki. Tapi kula ket winginane niku wekdal dijak acara mulutan niku kula niku ana sing kak janggal nih teng mulutan niku. Nggih Bu niki saestu. Mergo sering-sering tiang sing semangat ngadakne mulutan niku malah masyarakat umum. Masyarakat awam. Kiyaine niku semangatnya beda. Semangatnya nekani undangan. Lah padahal dawe niku man anfaqa dirhaman ta'dhiman li maulidin nabi niku kaman anfaqa jabalan minadz zahab fi sabilillah. Uang ngetokne duit serepes katakan hanya sekedar 10.000 100.000 untuk ngamekke mulutan niku kaya uang infak gunung Sindoro tapi rupa emas fi sabilillah. Lha niku sing budal niku masyarakate, kiyaine mek pidato tapi gak tau urun. Nuwun sewu niki. Niki lek nggen kula lek mriki mboten paham kula, mestine mboten mestine. Lek nggen kula ngoten niku, kiyaine gak patek ngetokne, masyarakat sing ngetokne. Malah kiyaine akeh entuk sangu gara-gara mulutan. Niku nggih rada zalim niku. Lek cara kula tapi ya kula matur ngeten niku ben sesuk-sesuk aku gak diundang maneh. Aduh lho. Masya Allah, saestu niku. Kudune khusus bulan Maulid, kiai tidak boleh menerima amplop. Lah kula santai wong kula dudur kiai. Ah kula tenang mawon. Oh iya nek kiai ini aku ya. Kon nyorek Pak. Kula niku mboten seneng dadi kiai niku. Mboten kok mboten seneng, mboten piye nggih. Mboten pawaan ngoten lho. Nggih, pawaan kula kan mboten patek kiai. Nggih, kula niku rada pripun kula niku rada tersiksa lek dadi kiai. Kula wau mlebu Wonosobo. Mlebet Wonosobo niku Pak nggih, mlebet Wonosobo niku enten napa jenenge ngeten iki apa jenenge? Banner nggih. Apa jenenge ngeten iki? Lek banner nggih. Wonten banner gedhi konser Didi Kempot. Lha saestu. Ngoten niku kula nggih pengen nih. Lah tapi lek ditulis kiai kan gak pantes ndelok konser Didi Kempot. Kan masalah kagem kula niku. Mangane kula niku paling seneng dadi Gus. Dadi Gus niku penak.
Wong ya panggah gati. Lek salah ya cara najis ngoten dimakfu. Cara salah wis gak apa-apa wong jek Gus. Mangane kula diemen kalih torikoe Gus Dur, sampai sedo tetep Gus. Jadi kontroversial panggah aman. Lalu kiai gak oleh, kiai serbane gede ndelok konser di Kempot. Wah, ya salam. Bubar umate. Lalu kula kan mboten, kula santai mawon, betul masalah. Lillahi taala. Kadang-kadang niku cara bahasane teng kitab istilah tanazzuhil qulub. Refreshing niku penting. Kula niku jujur ya anu Pak. Kula niku nek dikongkon ngaji model ngeten iki kula niku ya ngaji nggih monggo kula siap, tapi nek kula mau idhah ngoten mboten wate siap. Sebab nek mau idhah niku kula ngerti resikone. Mau idhah niku berat. Mergo al-wa'id niku man wafaqa maqalahu lima fa'ala. Wong ku lek siap dadi tukang tutur-tutur, iku apa sing disampaikne kudu cocok kambe apa sing dilakoni. Lha kula mboten wong kula niku nggih kula nggih panggah sami jenengan lho Pak asline Pak. Nggih mek bedane jenengan niku tiyang Tambi Malang, kula niku tiyang Kediri napa ngoten to. Asline sami mawon, sami mawon. Teko kene disolawati dan sebagainya nelongso asline kula niku. Terus saestu, kula niku nelongso ngoten. Mboten kok terus bangga mboten, kula niku nelongso ya Allah. Niki lho Pak, bukti betapa hari ini kita ini sangat sulit untuk cari kiai, untuk cari wong alim sing benar-benar muktabar. Mosok badukan utawa pawaan kaya kula, moro-moro jenengan anggap kaya kiai, kan nggih ngelu kula. Kula kan nelongso niku. Tapi mboten. Niki acara siang niki kula namung pengin, kula mboten dangu-dangu, kula mboten dangu-dangu. Mergo kula niku wong sing ngerti, cara bahasane kitab omong iku kaya obat. Omong iku kaya obat. Obat iku nek sampai overdosis masalah, tapi dengan kadar yang tepat insya Allah wonten faedah lan wonten gunane. Tapi ini kebacut nggih rumah sakit jenengan. Kedawan nggih. Sing paling penting ngeten, sing paling penting ngaji niku ada beberapa tahapan cara Imam Asmu'i. Awaluha menika asumtu. Ngaji iku pertama kali meneng sik, tenang sik, kemudian al-istima, dengarkan dengan baik. Kemudian al-fahmu wal hifdzu, tolong difahami dengan baik, diapalkan. Sing keempat kemudian diamalkan. Setelah diamalkan pun dadi kebiasaan panjenengan, pun dadi pengamalan panjenengan, kemudian baru nasyr. Cara santri boyong dalam kondisi wis kabeh iku mau boyong banjur nerusne ngaji nang omah nang masyarakat. Dan itu jenenge nasyr. Nah, tahapan-tahapan itu harus berjalan dengan baik, mboten butuh kata. Niki acara mulutan kula wau dalu niku nggih mulutan. Mboten mulutan, kula dalu niku asline mulutan niku napa namine double-double. Wau dalu kula niku teng Cilacap. Rangkane ngeholi mbah kula. Lah kula masih elek-elek ngeten iki putune kiai tenan, Bu. Tenan. Nggih. Dadi mbah kula niku nggih diholi nang dindi ngoten niku. Lah termasuk wau dalu niku dipun holi wonten Cilacap. Kula nggih matur, acara model ngeten iki satu sisi sangat membanggakan. Membanggakan dadi putune wong dislameti nang dindi panggonan. Membanggakan. Tapi di sisi yang lain ini sangat menekan bagi saya. Mergo diapa-apano, mergo dadi anake utawa dadi putune wong ampuh niku nek ora katut ampuh niku bahaya, Pak. Dadi putune wong gagah utawa dadi anake wong gagah kok biasa-biasa niku masalah. Mergo ekspektasi banyak orang menika mesti sangat luar biasa. Tapi kula nggih tenang mawon, wong pancen pawaan kula nggih tenang mawon. Kula dhewe nggih suwi-suwi nggih mboten patek bangga dadi putune wong top, lamun toh kula dhewe nggih mboten iso. Mergo kula pun kadung ngerti asyaraf menika bil himamil aliyah la birhimamil baliyah. Wong nek pengen mulya, dia harus memiliki cita-cita dan perjuangan dengan dirinya sendiri. Tidak mampu atau tidak mungkin mereka capai hanya dengan mengandalkan tulang belulang yang sudah hancur di bawah sana. Mboten mungkin. Kula nembe lungguh wau, nembe lungguh ten mriko niku wau. Nembe lungguh wis ngempet kudu nguyuh. Tangleti, Gus. Jenengan niku napane Gusmi. Jenengan mesti pun mireng nggih. Jenengan napa putrane? Napa jenengan putune? Mboten aku. Lho. Lah tiyose jenengan mboten. Lah pancen dudu wong kula niku ponakane.
Pak, lah pertanyaannya jenengan napa anake napa putune? Mboten. Wong kula niku ponakane. Lah tapi kan mboten saged kemudian jenengan ningali kula terus ekspektasi jenengan adalah Gusmi, kan mboten saged. Mboten saged. Jangankan kula ponakane, wong jenengan ningali putrane kemudian mengaca itu ndak bisa. Misalnya mergo kula niku anake bapak kula terus jenengan pengen delok bapak kula lewat kula nggih mboten saged. Mboten saged. Mboten saged. Wa mal fahru bil admi ramimi wa innama faharul ladzi yabhil fahara bi nafsihi. Jangan sekali-kali kita membanggakan kita ini anake sapa, putune sapa, ponakane sapa, apa maneh mek tanggane sapa misalnya. Aja. Nek pancen pengen gagah, gagal dhewe, budal dhewe, perjuangkan itu semua. Perjuangkan itu semua. Lek pancen awakmu pengen gagah. Nek awakmu pancen pengen cara bahasa Jawa Timur keramat gandul, yo gandulo gundal gandulmu. Nggih. Para rawuh ingkang kula mulyakaken. Sing paling penting kula aturaken wonten mriki setunggal sejatosé namung setunggal tok. Sebetulnya kegiatan apapun yang kita lakukan, entah zikiran, entah sholawatan atau apapun itu bentuknya, kudu panjenengan ngelmoni. Aja sampai panjenengan duwe kegiatan, panjenengan duwe acara, banjur menika mboten cocok ngilmune kalih Mbah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga sedaya acara-acara panjenengan, kegiatan-kegiatan panjenengan, rutinan panjenengan ingkang wonten daerah mriki mugi-mugi estu makbulah indallah subhanahu wa taala. Mugi-mugi ditampi kalian Allah taala, dipun ridani Allah taala. Khususnya mulutan siang niki muga-muga sepindah malih muga-muga estu maremaken Mbah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kula aturaken selawat itu masih penting tenan. Selawat itu penting tenan. Dawuh Kanjeng Nabi as-shalah alayya niku nurun fil qabri. Maca selawat ning aku iku nurun fil qabri. Jenengan wae kula suwuni pirsa to. Jenengan iki rencanane badhe sedo napa mboten? Jenengan pengine nang kuburan niku dalam kondisi sangat terjepit, gelap gulita, dibaturi set-set dan ular-ular dan yang lain, utawa jenengan pengen padang kuburane, jembar kuburane. Padang jembar. Lek cocah nom-nom saiki tambahi ana wifi ini. Wonten wifi nggih. Cocah saiki tambahi. Niku kudu sering-sering maca selawat. As-shalah alayya niku nurun fil qabri. Wa nurun ala sirat. Rencanane jenengan benjing nek badhe mlebu surga. Niki rencanane badhe dolan mriku napa mboten? Mboten mampir-mampir pun dhisik ngoten mboten? Los langsung. Ora patek bakat wali sampean iki. Lah sale wali mboten ngoten niku watak-watakane. Watak-watakane mboten ngoten niku. Wali niku padang lho mangkane penak. Wong kula dadi kiai mboten siap apa meneh dadi wali. Wali niku masyaallah wali niku. Kak contoh nih Ibu. Enten wali top. Mergo kula mirsani jenengan kok semangat kula. Gara-gara ibu-ibu niku umpane kok muantap ngoten. Enten wali putri niku istimewa sangat. Asmane Rabi'ah Al-Adawiyah. Natos mireng jenengan. Kan kuatah tiang putri dipun nameni Rabi'ah Al-Adawiyah. Niku terok-terok kalih wali agung asmane Rabi'ah Al-Adawiyah. Niku wali top Rabi'ah Al-Adawiyah. Suatu ketika natos damel syiiran unine ngeten. Kulluhum ya'buduka min khaufin nari wa yarawna an-najah haddan jazila. Angger niki matur teng pangeran. Jadi syiiran ini dia gubah, dia bikin syair untuk Allah Subhanahu wa taala, untuk membuktikan rasa cintanya. Ngeten nggih Bu nggih. Angger kiai, angger bunyai untuk pondoknya selalu memiliki ciri khas. Beda-beda, ciri khasnya beda-beda. Misalnya jenengan atas mireng wonten wali asmane Hasan Basri misalnya. Niku pondoke beda. Cara Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki, famadrasatu Hasan Basri menika taj'alu makarimal akhlak asasa wa jauhara ala kulli likulli ibadatin wa ta'ah. Jadi pondoke Hasan Basri itu moto utamanya adalah meningkatkan makarimil akhlak wa mahasinil adab, budi pekerti yang baik. Ketaatan apapun, ibadah apapun sementing dibarengi kambek budi pekerti yang baik. Rabi'ah Al-Adawiyah Dhinnun al-Misri menika madrasahe berdasarkan alal mahabbah al-ilahiyah, rasa cinta yang membumbung tinggi datang Allah Subhanahu wa taala.
Niku. Lah makane niki kula aturaken niki syiirane Rabi'ah ditujukan untuk Allah Subhanahu wa taala. Kulluhum ya'buduka min khaufin nari. Wa yarawna najata haddan jazila. Kabeh wong niku nyembah dateng jenengan, ibadah dateng jenengan, salat, poso, zakat, kaji dan lain sebagainya niku mergo wedi kalih neraka. Wa yarawna najah haddan jazila. Dan dia menganggap selamat dari neraka adalah hal yang sangat luar biasa. Au bi ayyadkhulul jinana fayahuddu bikusurin wa yashrabu salsabila. Atau paling enggak mereka semua berharap akan masuk surga. Kemudian di sana dia mendapatkan banyak istana sambil terus menenggak apa Pak? Lagi apa? Ngombe apa jenenge? Minum ya. Sambil meminum salsabila. Makanya enek restoran yang Kendali jenenge rumah makan salsabil. Niku terok-terok ambek ombenan swarga. Kabeh wong nyembah mesti ngoten niku tujuan utamane. Piye amrih iso mlebu surga utawa slamet saka neraka. Tapi walaisa bil jinani wan nari haddu. Tapi nek kagem kula neraka surga mboten penting. Anala abdaghi bi hubbi badila. Anala abtaghi bi hubbi badila. Sing penting niku jenengan kula cinta. Yang penting saya cinta kamu ya Allah. Urusan kula jenengan salah pundi mawon, sing penting kula tetap saged bercinta dengan panjenengan itu ndak penting. Ndak masalah. Kula masih deket neraka pokok kula tetap saged membangun rasa mahabbah datang panjenengan, no problem. Tidak masalah. Loh, niku watak-watak wali. Makanya aduh surga ngono wae. Wis aja awake dhewe bahaya. Sampai adu gaya-gaya sok-sokan muni ngono, mampir tenan masalah. Mampir tenan yo panas tenan, wae keconyok miso-miso. Bahaya lho niku. Niku wali watak-watakannya, logikane wali niku ngoten niku. Ade kula wau matur. Jenengan kabeh niku kudu kuwabeh sing jenengan lampahi muwafik kalian nopo ingkang dados arahan lan perintahe Mbah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jenengan nggih menangi Mbah Kanjeng Nabi mboten? Lah terus panjenengan kok pirsa nek awake dhewe kudu manut Nabi niku piye ceritane? Sapa sing ngabari, Pak? Mbah Yai. Cocok jenengan. Kula cocok. Kula wingi teng Purwodadi. Oh, kula niku rada laris kok. Nggih, tapi niku sing kula sesali. Panjenengan ndongaaken Bu, mugi-mugi kula mboten nonton sing ngundang malih lah. Nggih, kula Kak. Ya, kula diundangi ngeten kan kiai-kiai model ngeten iki gak payu. Iya sih, tenan. Niki rencang kula mondok niki. Namine tafsir niki. Niki riyen pimpinan sawir kula, pimpinan musyawarah kula. Dadi cara ngalime sak ndukur kula. Tapi bakat populere bakat kula. Niki lurah niki. Ya lurah ning ndi desa apa jenenge? Joko Yitnan. Jogo apa Joko? Jogo. Oh, kuwi Indonesia apa itu? Desa apa kuwi? Niki lurah nih. Kula duwe kanca santri dadi lurah. Saya mboten. Saya mawon mboten napa-napa. Sementing kowe kudu sadar tanggung jawab. Lho, kadang-kadang pejabat munggo jenengan pejabat kalih kiai niku kira-kira mlebune surga dhisik endi? Lho sik takoki sik. Cara jenengan iki tak takoki niki. Pejabat mbek kiai niku cara mlebu surga dhisik endi? Kira-kira dhisik endi? Oh, jawabannya menarik. Pejabat sing dadi kiai. Jawaban apa kuwi? Kayak ngatur iki. Cara kula mboten. Cara kula insyaallah kok dhisik pejabat. Insyaallah dhisik pejabat. Sebabnya napa? Dalile Mbah Kanjeng Nabi niku dawuh, sab'atun yudhilluhumullahu taala yauma la dhilla illa dhilluh. Ada 7 orang yang akan diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, bakal dipayungi oleh pangeran, bakal manggon ning nggon sing ana terope ngeten iki, ana kanopine ngene. Ana wong 7, ada 7 golongan. Sing pertama napa? Niku Kanjeng Nabi nyebut dhisik dhewe niku imamun adilun. Pejabat tapi sing apik, Dul. Pejabat tapi apik. Pejabat tapi sing apik, ojo ora. Tapi apik gak pejabat iki apa jere kiai kok. Lho, saestu. Wo kula niku masih ketoke guyon, tapi tenanan iki. Lho, enten dalile ngoten lho maksudnya.
Dadi cara Kanjeng Nabi, fasadur ra'iyah bi fasadil umara. Rusak lan ruwete rakyat, ruwete masyarakat, rusake masyarakat iku mergo rusake pejabat. Ya, tenan niku. Tapi was fasadul umara niku bi fasadil ulama. Rusake pejabat mergo rusake kiai. Kak kabaleni nah ya, sampeyan kita gak patek paham Pak sampeyan Pak. Fasadur ra'iyah bi fasadil umara. Rusake masyarakat, kok ono masyarakat nuwakal ra karuan, ono masyarakat kok gak beres, masyarakat kok acarane gak menarik blas, gak positif blas, iku bi fasadil umara. Sebab rusake pejabat. Pejabatnya mesti ruwet. Tapi wa fasadul umara bi fasadil ulama. Rusake pejabat jelas sebab gak penak. Ya ngono iku pokoke. Lha kula pede mawon terus gak omong gitu. Kula niku aja sampe dadi kiai. Aku dadi kiai ngiriti awakku dhewe kan gak penak. Paling penak wis ngeten iki los. Ya iki ta santai mawon. Lah niki lho niki tapi niki real. Artinya memang seperti itu. Betapa pentingnya para kiai, para ahli ilmi untuk benar-benar tahu tugasnya, tahu fungsinya. Makanya nuwun sewu, aja ana pisan-pisan masyarakat ngomong, "Oh, ono kiai kok ngomong nih politik. Kiai kok ngurusi politik." Loh, lek ora kiai sing ngurusi politik njur sapa? Jenengan pengen sapa sing ngurusi? Jenengan sapa sing pengen dadekno, sing pengen didadekno, katakan lurah, camat, bupati, gubernur, presiden. Nek ora kiai sapa sing milihno? Nyen dipilihno kiai apa dipilihne garong? Wala kiai ngaji mawon kiai jamaah mawon kiai. Sing politik kersane garong-garong nika. Ayo nggih ruwet. Wong setiap pejabat niku punya kekuasaan, punya kekuatan untuk menentukan segala sesuatunya. Lah iya ora? Masa dadi lurah kaya model awakmu ngene iki. Dawuh Imam Qurtubi. Jangan tahu krungu apa ora ngono jenenge kiai top jenenge Imam Qurtubi. Dawuh Imam Qurtubi niki. Kullu baldatin yakunu fiha arba'ah fa ahluha ma'sumuna minal bala. Niki yen mirengaken. Setiap daerah, mbuh kuwi desa, kecamatan, kabupaten, kota madya dan lain sebagainya. Pokok ning kono iki nek patang perkara iki, insyaallah wong daerah kuwi slamet sangka bilai, sangka coba sing sifate umum. Sangka coba sing sifate umum. Napa mawon niku? Sing pertama imamun adilun la yadlim. Aku kira-kira nyawang awakmu lho langsung kelingan kabeh. Imamun adilun la yadlim. Ana pejabat apik gak zalim. Gak zalim itu apa? Gak zalim itu. Gak zalim itu selalu mampu meletakkan segala sesuatunya di tempat yang tepat. Itu gak zalim. Kemudian yang kedua, ana maneh alimun ala sabilil huda. Alimun ala sabilil huda. Kiai yang sesuai petunjuk Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini gabungan penting. Makanya dawe Sayyidina Ali la yazalun nasu bi khairin mastaqamat a'immatuhum wa hudatuhum. Menungso iki bakal insyaallah akan selalu dalam kondisi baik-baik saja. Ini dawe Sayyidina Ali, selama kiai mbek pejabate padha apike. Pokok nek dua unsur itu gak beres, iya rungokno Pak Lurah. Yo, aku kan ngomongin kiai bingung aku. Wis ngomongin awakmu, tapi kan kiai ini wis kecanda. Pokok selama awakmu iki istiqomah, awakmu iki beres, lan kiai-kiai nang sekitarmu ya padha beres insyaallah masyarakate aman, tentrem, apik kabeh. Allahumma amin. Sing ketiga napa? Wa masyayikhu ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuharriduna ala ta'allumil ilmi wal Qur'an. Kemudian ada piyantun niki ngomongne wae nggih terusne wae niki. Ana barang papat sing nyebabi jenengan kabeh niku slamet sangka cobane Allah Subhanahu wa taala. Pertama, pejabate apik, kedua kiyaine apik, ketiga, ana wong tua-tua sing ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuharriduna 'ala ta'allumil ilmi wal Qur'an. Ana wong tua-tua sing telaten ngomongi bocah nom-nom, do ngaji, do belajar Quran, do ngaji, do belajar Quran, do nyedek kiai, do mondok. Wonten sing bagian
mecuti ngoten niku. Wonten sing bagian nyemangati ngoten niku. Ndhawuhi bapake, ndhawuhi ibuke, anakmu wis gedhe ndang pondok ana, anakmu wis wayahe mondok. Lha niku enten sing bagian ngoten niku. Sing terakhir wa nisauhum masturah la yatabarrajna tabarrujal jahiliyah. Para ibu-ibunya, para gadis-gadisnya mampu menjaga dirinya dengan baik. Wis pokoke ngono kuwi muradku. Terserah. Wong iki duwe murad dhewe-dhewe. Wong niku duwe murad dhewe-dhewe. Nggih. Wa nisauhum masturat la yatabarrajna tabarrujal jahiliyah. Mugi-mugi panjenengan sedaya termasuk nisauhum niki wau. Mugi-mugi termasuk tiang-tiang yang mampu menjaga dirinya, mampu noto awake sak sae-saene sesuai kalian perintahe Mbah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ingkang kita slameti dinten niki. Kita ulang tahuni dinten niki, nggih ta? Nggih, kanten ngeten. Penting awake dhewe nderek Kanjeng Nabi niku penting. Mergo min alamatil muhib menika mutabaatul habib utawa ittibaul habib. Termasuk bukti pecinta itu adalah tunduk patuh nurut kambek yang dicintainya. Nuwun sewu Bu, jenengan nek ngetes bapak-bapak tasik cinta mboten kali jenengan. Pokok anggere cik nurut kali jenengan insyaallah tasik wonten rasa cintane. Kok pun mulai mboten patek nurut niku nggih jenengan mulai ragu mboten napa-napa ndang di-Fatihah bapakmu. Lha saestu. Lho niku pun gawan. Pun gawan. Uang niku mesti menghamba terhadap apapun yang ia cintai. Ana uang kok kedonyane luar biasa. Niku biasa. Mergo kadung mencintai. Tapi bukan berarti kemudian golek donya niku mboten api, golek donya niku penting. Dawuh Mbah Kanjeng Nabi man talaba dunya halalan. Ana wong nyambut gawe secara baik dan benar. Apik katakan tani, dodolan, buka toko, banjur belantian dan lain sebagainya. Ya pokok halal ya, belantian opo tas opo misalnya ngono ya. Nggih mergo lek zaman kuno ini kan biasanya iki penake mangan opo lek sakniki kan pun mundak, iki penake mangan sopo. Man talaba dunya halalan, tujuannya ta'affufan anil masalah. Dia memiliki niatan yang baik ketika dia bekerja. Ta'affufan anil masalah, yo ben gak ngatung. Biar tidak terjadi tangan di bawah. Orang ngatung, orang jaluk-jaluk. Ta'affufan anil masalah. Kemudian ya Allah wasa'yan ala iyalih, mergo duwe anak, duwe bojo sing kudu diopeni, kudu dinafakahi. Wa ta'attufan ala jarih, mergo welas nyawang tangga-tanggane masih banyak yang tidak mampu. Akhirnya dhek nyambut gawe rekoso. Menika laqiyallaha wa wajhuhu kal qamar lailatal badr. Bakal sesuk nalika sowan wonten ngarsane Allah Subhanahu wa taala, pekerja sing modele ngeten iki bakal sowan wa wajhuhu kal qamar lailatal badr. Wajahe niku bersinar kaya wulan purnama, kaya wulan purnama. Mangane bagi panjenengan-panjenengan sing do nyambut gawe, panjenengan sing semangat, tenang mawon. Mboten masalah ngoten niku. Mboten masalah. Jenengan yakini bahwasannya oh niki pancen perintah Mbah Kanjeng Nabi. Suatu ketika Kanjeng Nabi niku tasik ngopi-ngopi ngoten nggih. Jagongan ya ora ngopi ora Pak. Lek hadise gak ono ngopi gak ono. Mergo ya gak ono ngopi gak ono. Lek hadise asli ngene tok. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam ma ashabihi dzata yaumin fanadharu ila syabin dzi jaldin wa quwwatin. Asline ngono. Dadi ora ono tapi gak tambahi dhewe. Mergo munggo aku mosok jagongan terus gak ono ngopine. Kan yo mboten patek pantes lek teng kono sapa pantes ngoten niku. Oh ya wis gak apa-apa lek ngono ya. Oke, terus pokoknya Kanjeng Nabi suatu ketika niku jagongan, terus ringkese ngoten niku. Suatu ketika Kanjeng Nabi niku jagongan, jek penak-penake jagongan, tahu-tahu ada pemuda yang masih kelihatan sangat sehat, kuat, tahu-tahu pun siap-siap budal nyambut gawe. Dadi cara awake dhewe ngisuk-isuk ngono wis noto kentang, noto sembarang kalir. Diunggahne obrok, wis siap-siap budal. Para sahabat lintune sing sami ngaos wonten ngarsane Kanjeng Nabi niku kemudian protes. Mboten kok protes, mboten komentar kleru kula, komentar. Walah, jadukno. Lek nggen kula istilahnya jadukno. Lek mriki napa nggih? Apa ya? Apa Pak istilahnya? Jadukno iki apa bahasa kene? Gak ngerti nyong. Bukan teman-teman. Seharusnya maksud saya, seharusnya itu apa kalau bahasa sininya? Apa? Kudune. Oh ya padha wae jane. Ya kudune. Ya bener-bener goblok kau. Kudune bocah jek enom kaya ngono, jek sehat kaya ngono, kudune semangat ngaji kaya awake dhewe kabeh iki. Iku ya apa iku?
kabeh wong wae mulutan ngaji kok malah nyambut gawe. Kanjeng Nabi langsung duka. Kanjeng Nabi duka. Aja moklokno. Aja moklokno. Mergo nek kuwi kanggo ngopeni awake supaya gak dadi pengemis, berarti dia bekerja fisabilillah. Berarti dia sesuai perintah Allah Ta'ala. Nek dhek nyambut gawe kanggo ngopeni wong tuane dingge maremno wong tuane, apa enek ganjaran sing luwih mulya tinimbang gateni wong tuwa. Nek dhek nyambut gawe kanggo ngopeni lingkungane supaya kabeh iku tentrem, apik, makmur, iku kabeh ya fisabilillah. Lah kecuali dhek iku pengen sugih, trimo tinggi sugih-sugihan, tinggi ngekeh-ngekehne bondo tok, tinggi nyombongi wong liya, baru fisabilis syaiton. Niki dawuh Kanjeng Nabi. Artinya tidak semua kemudian dan ini wong-wong bakul balon dan lain sebagainya. Sangat potensi mereka jauh lebih baik daripada kita, khususnya daripada sengomong. Yakin kula niku nemen gak percaya ngambek tukang pidato. Makanya kula anggere pamit bapak kula lek ngeten iki, bah kula badhe teng Wonosobo. Nyapa? Nggih wau kok dipun telepon kali bapakku. Nang ndi? Niki perjalanan Wonosobo. Nyapa? Melampah-melampah pengen ningali pemandangan. Mboten wani kula ngomong badhe ngaji, mboten wani kula. Mesti bapak kula lek sampe kula pamiti ngoten mesti jawabane ngaji apa? Ngaji apa sok genah kowe wong edan. Mergo cara bapak kula ngaji niku nggih ngaji niku piye ya? Yus ning masjid ngedep dampar, maca kitab, ana bocah sing melu maknani diterangani niku ngaji lelek. Ngeten iki lek cara kula ni ngamen. Nggih, leres mboten? Cocok mboten ninan, Bu? Cara kula ngeten iki ngamen. Prakteke lek ngamen piye jajal wong ning Wonosobo ae pengen ngeroh. Ana wong teko nggawa gitar utawa nggawa ecrek-ecrek misale, kemudian dodok lawang jenengan, "Asalamualaikum." Wis gak ono salame biasa lek cah ngamene. Wis pokoke anggere bukane lawange, kemudian dia menampilkan apa yang ia bisa, 1-2 lagu yang ia bisa, kemudian dia dapat uang pulang. Nggih mboten? Persis kula teko kene ngombe sak gelas, munggah, insyaallah kula mulai ya disangoni. Kira-kira lho. Persis mboten? Persis. Mangkane pantes mboten nek kula nelongso kula pas teko jenengan selawati. Kan kula nelongso, ya Allah kok diselawati ya. Ana pengamen diselawati. Jajal saiki, bawa-bawa jenengan ketok wis kuaduan. Ana kurang telung omah ana pengamen. Bahasan wis wayah jatah teko omah jenengan moro-moro langsung tola al-badr. Oh gak gupuh tukang ngamene. Tukang ngamene kan nggih gupuh. Persis kula wau, kula teko ya gupuh kula ki. Wis kaya kentekan oksigen. Saestu kula niku ngempet ambekan gara-gara ndelok dalane. Ya Allah, Indonesia tahun 2019 kok jek ana dalan semodel kaya ngene. Masyaallah alhamdulillah. Tapi sae, marem kula demen saestu. Kula sing nyebabi kula betah niku mergo kula niku ngerasa marem dan mendapatkan sambutan sing luar biasa. Mugi-mugi panjenengan sedaya min ahlil ilmi min ahlil khair. Artosé anggen panjenengan ngaos wonten siang niki, sedikit ada yang panjenengan resapi untuk kemudian bisa panjenengan amalkan. Khususnya muga-muga lungguh adewe bareng kabeh iki muga-muga nambahi rukun di antara kita. Saestu mergo ngeten Pak. Rukun niku segala-galanya. Mergo ya Allah dawe Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki Al-Hasani Al-Makki. Dunya nggih, ad-dunya niki. Ad-dunya niki sakmene ambane niki. Niki lek kanggo wong sing gak rukun niku ora cukup, Pak. Gampangane saya gak usah angel-angel kayak contoh nggih, gak usah angel-angel kayak contoh. Misale ana wong sugih banget nang desa, apa ki mang jenenge Tambi Malang. Ana wong sugih banget ning desa Tambi Malang. Anake mek loro tok, banjur wong kuwi mati. Ninggalne lemah katakan 10 atau 20 hektar misalnya, wis nemen sugih to niki. Kanggo wong Tambi Malang sugih banget mboten niki. 20 hektar. Kudune cara dibagi wong loro turah-turah apa gak? Nemen to. Tapi mergo gak rukun. Mergo gak rukun. Ya tekek-tekekan tenan. Lah saestu. Saestu. Muga-muga jenengan kabeh pinaringan rukun. Amin. Sekedhik nggih, jenengan nek pengen rukun, niku cara Imam Ghazali, syaratnya siji tok. Al-ulfah niku samratu husnil khuluq. Wa tafarruq niku samratu su'il khuluq.
jenengan nek pengen rukun, masing-masing dari panjenengan kudu memiliki kepribadian yang baik, memiliki budi pekerti yang baik. Jenengan nek enek wong gak apik ora usah gegeri nyawang wong liya, sudah. Muhasabatin nafsi. Jenengan kok misale dilarani wong, ngrasa didolimi wong, jenengan sadar angger bathuk, angger menungso selalu merasa dalam posisi itu. Kula wangsuli nggih. Jenengan kok merasa ana wong gak apik mbek aku, wong gak gati mbek aku, wong lek nyawang aku koyo gak seneng. Tenang, angger wong itu selalu merasakan hal yang sama. Selalu merasa dirinya dalam posisi yang tertindas, selalu dalam posisi yang tidak enak, dalam posisi yang dibenci, tidak disukai. Niku angger wong ngoten niku. Ning kewajibane awake dadi wong iman dawuh Mbah Kanjeng Nabi, al mukmin niku ilfun ma'luf wala khaira fi man la ya'laf wala yu'laf. Wong mukmin niku kudu membangun dirinya, membangun pribadinya secara menarik untuk kemudian membuat orang lain tertarik. Ojo ngasih ana wong iman, apa meneh santri, apa meneh wong NU, ya toh. Mergo kula wae ditakoki, Gus kula niku tepang kali jenengan. Oh, natos panggih teng pundi? Teng TV 9. Oh, nggih Pak, sami. Kula nggih tepang kali Pak Jokowi. Natos panggih teng pundi? Teng TV. Bolak-balik. Bolak-balik. Alih Pak Sayyid Jokowi rahimahullahu taala. Nggih presiden jenengan sedaya, presiden kula panjenengan. Ya mugi-mugi selalu pikantuk taufik hidayah inasa yang Allah taala. Kuwi penting kewajibane awake dadi wong Islam niku ngoten niku. Kudu ndongakno pejabate. Mbok lurah lah, mbok camat lah, dongakne jut protes ae. Apa nek demo. Nyang desa. Ketok nek gak tau ngaji ngoten maksud kula niku. Desa niku artine ora patek ngaji. Cok, lho dawuh Allah Subhanahu wa taala pripun? Qulubul muluk ngeten-ngeten, lengkape ngeten. Ana malikul muluk. Ana malikul muluk, aku ki raja di raja, aku ki presiden. Niki dawuh Allah Subhanahu wa taala, niki hadis qudsi. Ana malikul muluk, qulubul muluk biadi. Kabeh pikiran lan atine para pejabat, mulai RT, RW, lurah sampai tekan presiden, niku kabeh ana ning tanganku. Qulubul muluk biadi. Faman ata'ani ja'altuhum alaihi nikmah. Faman atau ani ja'altuhum alaihi nikmah. Pokok awakmu kabeh jenengan sedaya Pak nurut kalian Allah Subhanahu wa taala dadi wong apik tenan, jenengan bakal pikantuk pejabat sing apik. Tapi waman asoni ja'altuhum alaihi nikmah. Tapi nek jenengan komo wani maksiat dhateng Allah Subhanahu wa taala, ngrusuhi ya mbek pangeran, acarane nggodha pangerane. Pangeran nggih santai mawon, akan mengutus pejabat yang sangat-sangat tidak menarik, yang akan jelas-jelas merugikan panjenengan semua. Fala tashghalu qulubakum bisabil muluk. Mau lho sing omongne aja demo mau lho. Fala tashghalu qulubakum bisabil muluk. Awakmu aja repot-repot misah-misui pejabat. Oh, lurah kaya telek misalnya. Lurah gak jelas. Misalnya ngono Pak. Oh, tapi lah aku dadi umatmu ya mesti gak pisu ya Pak. Delok wajahmu wis gak iman blas. Lah niki sak kelas lho kali kula. Ya Allah kok iso dadi lurah. Wong aku kok gak piye. Tapi kula ketawise pawaan mboten dadi lurah. Mboten pawaan ya. Mboten pawaan kula. Kula kira-kira nek nyalon lurah teng Tambi Malang dadi mboten? Mboten, astagfirullahaladzim. Nemen jenengan Pak. Nggih. Mboten lah, mboten. Aja. Niku urusane bola-bola model ngeten iki. Aja wedi kula. Oh, tenan, aku mau kan ngomong, awakmu iso surgamu paling cepet utawa paling jeru. Wis ngono tok. Lah, iya, sementing tetap tertib. Yang penting semuanya diniati dengan baik untuk kemaslahatan ummah. Insyaallah selamat kowe. Insyaallah selamat. Yakin kowe. Aku mau tekan dia. Fala tashghalu qulubakum bisabil muluk walakin tubu ilayya u'attifhum alaikum. Wis ora usah geger, ora usah rame, nek pejabate ketoke gak patek beres. Do tobat kabeh nang aku. Do tertipu kabeh nang aku. U'attifhum alaikum. Atine kak walike supaya dadi ati pejabat sing apik. Allahumma amin. Kan kudu pengen duwe pejabat sing apik niku. Lho pejabat sing apik niku masyaallah luar biasa. Panjenengan pun saya. Kok sedereng piye? Empun lah. Lah kula kan cerita napa?
Oh, mboten. Ngeten. Mboten lah. Ojo suwi. Niki badhe kula tutup kanthi kula tekankan sekali lagi, kula suwun kanthi sangat para bapak, para ibu, menawi panjenengan kagungan putra wayah sing sampun wancine ngaos, estu kedah jenengan dorong supados ngaos. Ampun namung panjenengan semangatikan sekolah. Bukan berarti sekolah nggak penting, ya. Sekolah niku penting banget. Sekolah niku penting, tapi ojo pisan-pisan banjur ora ngaji. Kudu lengkap. Sekolah yo hasil, ngajine yo iso. Mergo innallaha niku yabghadu kulla alimin bi umuri dunya tapi jahilin bi umuril akhirah. Pangeran niku paling gak seneng delok kawulane niku kambek babagan donya pintere ra karuan, tapi kambek babagan akhirat pekoke ra ketulungan. Lah niku aja sampai jenengan duwe anak, duwe putu banjur ora kenal kiai, ora ngerti ngaji. Nggih. Niki sepakat mboten niki? Wau kan awit awal kula pun bahas, jenengan niku rencanane badhe urip terus napa badhe pejah? Nalika panjenengan pejah, niku sing saged jenengan andalne salah satunya adalah anak. Lho, saestu tinggalan jenengan sing paling berarti niku anak. Nomor jenengan tasik teng kuburan, wah anak nih segala-galanya. Ma mim mayyitin fi qabrihi illa kal gharikil mutaghawwis. Wong iki wis nang jero kuburan, yen ora wong tau rono lho. Dene mungkin rada setengah gak pati percaya jenengan. Ini dawuh Kanjeng Nabi niki, ma min mayyitin fi qabrihi illa kal gharikil mutaghawwis yantadhiru fihi da'watan talhaqu. Wong iku nek ning jerone kuburan iku persis kaya mayit, kaya menungso sing kerem. Nggih, kula wangsuli. Mayit ning jerone kuburan niku persis kaya wong sing kerem, sing njaluk tulung. Al mutaghawwis niku tulung, ngoten lho, Pak. Niku al mutaghawwis. Yantadhiru fihi da'watan talhaqu. Niki jenengan mireng sing tenan niki. Yantadhiru fihi da'watan talhaqu. Selalu menantikan doa istighfar, pasuwunan ngapura sing dikirim kangge mayit. Selalu menantikan donga-dongane wong-wong sing jek urip sing dikirim kanggo mayit. Min abin. Kadang-kadang anak niku offset nyalip bapake, biasa mboten? Bapak jek sehat megeng-megeng anake wis katimbalan dening Allah Subhanahu wa taala. Au umin. Bapake wis gak enek. Tapi sing ana karek ibune. Dongane ibu. Au waladin. Au akhin utawa ngenteni sangka dongane anak. Dulur, kadang-kadang anak gak ngawaki, wong tua ya lali, dulur apa maneh. Au sodikin sikoti. Menanti donga penyuwunan ngapura sangka kanca sing raket. Mergo kadang-kadang wong sing dadi dulur awake dhewe gak patek iling, tapi kanca-kanca mbek awake dhewe do kelingan kabeh. Niku biasa mboten? Biasa, dulur gak patek ngawaki pancen ya dulur. Mangane sampai didhawuhaken inna ukhuwatal Islam menika aqwa min ukhuwatin nasab. Persaudaraan keislaman kita sesama umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini jauh lebih kuat daripada mek peseduluran mergo nasab. Mergo kakak ngadi niku biasa, gak sapa-sapanan sampai hatam niku biasa. Tapi kita ini punya teman yang harus selalu kita uri-uri, kita openi. Mergo ngoten-ngoten niku wau. Mergo kadang kabeh wis gak iling tapi kanca jek iling. Fa idza lahiqathu kanat ahabba ilaihi minad dunya wa ma fiha. Nek wong ning jero kuburan niku pun jenengan dongakne, mugi-mugi sedaya keluarga-keluarga panjenengan sing sampun ngrumiyini sing sampun seda mugi-mugi pikantuk maghfirah sing Allah Subhanahu wa taala. Niki nek sampai empun dugi kuburan niku kanat ahabba ilaihi minad dunya wa ma fiha. Niki lebih membanggakan, lebih maremne tinimbang donya sak isine. Lah jenengan mesti gak percaya. Lah wong tau rono. Pun to, mangken sonten misalnya jenengan budal mriku. Lho, ya ora iki kan dia contoh. Iya sih, misalnya awakmu sak wayah ya engko misalnya ya budal tek. Buktekno, kak dongakno awakmu, kak dongakno Allahumma fir lahu warhamhu afi. Lek sampe gak teko, urip neh, parani aku. Tenan lho, yakin lho, paranono. Gus, ternyata gak teko, kula pengen urip malih. Wah ya, mohon maaf. Wis jatah wis entek. Tapi ora mungkin. Mergo Kanjeng Nabi dawuh pripun? Idza mata ibnu Adam in qata minhu amalu illa min salas.
Nek enek wong wis mati, kabeh amale entek kecuali telu. Sedekatin jariyah. Sedekah jariyah ana musala dibangun, ana masjid dibangun, ana dalan umum dibangun, ana madrasah dibangun panjenengan melu nyumbang, iku sedekatin jariyah. Ana acara mulutan, manakipan, tahlilan, panjenengan melu nyumbang. Oke. Itu semua napa namanya insyaallah akan menyelamatkan panjenengan. Kemudian ilmin yuntafa'u bihi, ilmu sing kemudian dimanfaatkan banyak orang. Misalnya teng desa apa ki jenenge Jatilawang. Jatimalang. Tambi Malang. Kleru aku sampean. Mergo teng nggen kula niku enten jenenge desa Jatimalang enten. Jatimalang ya enten nggen kula niku. Ya mirip-mirip lah. Tambi Malang. Desa Tambi Malang niki misale wong pertama kali ngadakne mulutan sapa pertama kali? Pertama kali ana wong mulutan niku sapa? Pertama kali wong ngadakne manakipan niku sapa? Utawa tahlilan niku sapa? Lah wong-wong sing model ngeten iki sampai akhir selama ada mulutan dia tetap akan mendapatkan transferan pahala. Biyen sing ngaji biyen mulang ning kene pertama kali sapa sing nyebabi jenengan kabeh dadi santri. Jenengan kabeh moro-moro dadi Ahlus Sunnah wal Jamaah. Niku sapa biyen? Akan selalu mendapatkan transferan pahala. Lho jenengan kudu bangga dadi aswaja, dadi santri NU. Kudu bangga. Imam Ahmad bin Hanbal niku ndawuhaken, kubur ahli sunnah wal jamaah raudhatun min riyadil jinan. Kuburane wong-wong ahli sunnah wal jamaah iku pertamanane surga. Wah tenang mawon jenengan betul khawatir jenengan. Nek pancen wis wayahe muga-muga husnul khotimah. Lan apa sing didhawuhi para ulama, para masyayikh, muga-muga estu kalampahan kaijabahan dening Allah Subhanahu wa taala. Lan niku ilmun yuntafa'u bihi. Semua kan ngeten. Kados dalu kula terangaken. Dalu niku dalam Cilacap kula terangaken. Jenengan lek teng Yasin, jenengan mesti maca ayat inna nuhyil mauta. Terusane napa? Wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Niku cara Imam Baidawi. Lek cara tafsir Jalalain, tafsir yang paling populer niku tafsir Jalalain, yakni karangane Syekh Jalaluddin Al-Mahalli kali Syekh Jalaluddin As-Suyuti. Makanya dijenengi Jalalain, dua Jalaluddin. Niku penak, lek nafsiri enteng, namung kata-katane ngeten tok. Aima ustun nabihi ba'dahum. Niku asar. Dadi nalika Allah Subhanahu wa taala nggugah panjenengan sedaya sangka kuburan, menika kalih Allah Subhanahu wa taala langsung ditampilkan tulisan gawedi. Iki kowe tanggal semene, dina iki, detik semene kowe nglakoni iki. Iki apik, iki elek, iki apik, iki elek, iki apik. Termasuk menampilkan asar yang kamu lakukan. Asar itu apa? Ma ustun nabihi mim ba'dihim. Hal-hal yang pernah jenengan kawiti kemudian diteruskan oleh banyak orang. Makanya cara Imam Baidawi enak. Imam Baidawi langsung jelasaken. Jadi asar iku imma hasanatan wa imma sayyi'atan. Contohnya kados kula aturaken, misale teng desa Tambi Malang niki misale, pertama kali wong ngadakne mulutan sapa? Saiki mungkin wis seda wong kuwi. Mungkin wis gak enek Mbah Yai pertama kali sing ngadakne mulutan kuwi, tapi setiap kali kita mengadakan mulutan, beliaunya akan selalu mendapatkan transferan pahala. Niku asar. Utawa swalike, misale ning Tambi Malang iki gak ono lek ngene kula lek ngarani otok misale. Lek mriki napa nggih? Perso otok jenengan. Otok, togel misal togel. Ya nggih. Nah, misalnya yang desa kene gak tahu ono togel, tidak pernah ada togel, tapi tahu-tahu ada. Mergo moro-moro awak musir misalnya. Luah pertama kali mengesahkan togel di desanya, misalnya ngono, misalnya iki. Sampai kowe mati, kowe tetep entuk transferan masalah togel iki mau. Iling-ilingan wis. Iling-ilingan tenan. Kowe selalu mendapatkan transferan, lah niki yang tidak akan pernah putus dari kita. Terakhir waladin sholihin yad'ullah, anak sing apik sing gelem ndongakne awake dhewe nalika awake dhewe wis sowan wonten ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga putra wayah panjenengan sedaya termasuk lari-lari sing sae, lari-lari sing ngerti, sing kasebut sebagai dzurriyyatan thayyibah. Allahumma amin. Oh saestu penting banget anak niki. Aja sampai jenengan penak, jenengan sugih, jenengan bandane pirang-pirang tapi kecoba anak. Muga-muga kabeh putra wayah panjenengan selamat. Amin.
Dadi wong-wong sing apik, wong-wong sing entuk ridane Allah Subhanahu wa taala. Kula kinten cekap niku saged kula aturaken wonten ngarsa panjenengan, kula nyuwun agunge pangapunten, panjenengan dongaaken, panjenengan pangestoni. Kula semanten ugi kula nggih nderek dongaaken dhateng panjenengan sedaya. Mugi-mugi panjenengan pinaringan sehat wal afiat. Mugi-mugi panjenengan pikantuk manah ingkang tumakninah sakinah lan mugi-mugi panjenengan nek pun wancine mugi-mugi pikantuk husnul khatimah. Akhiran wal afu minkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau boten ngerti, lah kan kula kinten enten sebade donga. Nggih. Al-Fatihah. A'udzu billahi Hadrat Nabi Muhammad Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, jami'il anbiya wal mursalin, malaikat al muqarrabin, awliya wa syuhada salihin, jami' man ahdaina al-fatihata lahum ya Allah, masyayikhana muallimina asatizina ya Allah, jami' man lahum haqqul wajibat alina, lan sedaya piyantun-piyantun ingkang sampun ngrumiyini saking desa menika. Ya Allah, panjenengan ngapunten ya Allah, panjenengan ngapunten, panjenengan paringi rahmah, panjenengan paringi maghfirah. Al-Fatihah. Rahman-Rahim liga menjadi alhamdulillah ya kana nasta'in nasta'in. Syuhada alladziina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Fil walidayni wal mu'minina wal jannati bismillahir rahmanir rahim. Innaka antal Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ya Allah, inna nas'aluka bihaqqi suratil Fatihatil mu'azzamah was sabil masani wal Qur'anil 'azim an taj'alana min ahlil khair wa an tu'amilana mu'amalataka lil khair wa an tu'tiyana kulla khair wa an tafaddal 'alaina bi kulli khair wa an tarzuqna kulla khair wa an tahfadhna fi dinina anfusina wa ulatina بداية أصحابنا إخواتنا من كل فتنة ومحنة والضير إنك ولكل حكم تفضل بكل خير مؤتي كل خيمان وكل ضير يا أرحم الراحمين. ربنا يا الله ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب اجعلني مقيم الصلاة يا من ذريتي. ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. يا الله يسر لنا أمورنا كلها ولا تعسر علينا تمم بالخير يا ميسر كل عسر يسر مرادنا بفتك الواسع. ربنا لا سهل إلا ما جعلته سهلا فأنت إن شئت جعلت الحزن سهلا. سهل أمورنا حسن مقاصدنا بلغ آمالنا. ربنا يا الله سلمنا يا الله سلمنا جميعا من آفات الدنيا والدين. سلمنا من آفات الدنيا فتنها. سلمنا من خوف وحذر بحق قولك سلام قولا من رب رحيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين. الفاتحة.